Ngetek ora paham ya repot. Ngaji petonggo kaya kowe engko tekan ngomah ditakoni ngono. Ngaji apa lu ana ya wis kelalen yo lah wong pirang-pirang. Ditakoni wis kelalen. Tapi nek capean ora kelalen lagu nerika. Bedean ora kelalen, sik tak bedhei. Barange muntruk ireng. Jerone abang. Nek disunduk ngageti. Apa jal? Ana sing takon. Anu ngirim dongan. Pak Kiai nyuwun pirsa. Ngirim dongan anu jane nu tekan apa mboten? Ah, yen jane wong akeh ya ana sing takon ngirim donga tekan pa ora kaya kowe ya. Iya. Nek wong sing takon nganggo nalar jawabe nalar, men nganggo utek jawabe nganggo utek. Sing masuk akal. Contoh, wong ngirim donga ya tekan ya mlebu. Contone, wong nyong kaya kiye direkam keneng kana be mlebu. Bu. Weh. Mlebu. Nyong rampung disetel moni. Kuwi jawabe nganggo nalar. Sing masuk akal. Mlebu. Sing orang yakini ngirim donga ora tekan. Wis rekam mati sisi tek kirime. Men kena jawaban sing nganggo dasar niki jawabe nganggo nalar. Ya, jawaban sing nganggo dasar genah. Nah, jaman sugengi kepun Kanjeng Nabi ana sahabat nek samben kemis sore ngarep na malam kue ziarah. Ziarah kubur teng riko ngantuk, barang ngantuk sare. Barang sare ngimpi, ngimpine terjadi hari kiamat. Ngimpine terjadi hari ya wong metu kabeh. Kang kuburan metu kabeh, pasuryane mencorong, agemane putih bersih, barang metu kondure carang kene gawa baki ingsine sak wernane panganan. Barang metu sing wajah mencorong iku agemane tupir bersih mambu wangi, barang medal baline gawa baki sak wernane ingsine panganan. Lah ana pemuda sing tabul-tabul susah temungkul batire metu ora metu dhewekan susah temungkul wong ireng tabul-tabul gondrong. Sahabat takon, "Heh man, sampean batire padha metu dening ora metu?" Nun sewu sahabat, kula niki susah niki sing sami medal saking kuburan menika sebab oleh kiriman donga sing nang ngari ngalam dunya. Kula niki ora ana sing ngirim, kula niki susah, kula mati bujang, jaman kula matine mangkat kaji, kula mati nang dalan, kula mangkat kaji karo ibune, ibune kula seniki tesih sugeng. Tondong sahabat, rin kula tau titip duit 100 dirham teng ibune kula. Mbok pilih mangke duwite sing 100 dirham menika tasih dipun caosaken dateng fakir miskin ngirim tahlil dateng kula. Sahabat ngelilir, "Ya Allah, aku ngimpi." Gombok tekaken impine digoleti. Nun sewu impine nyong karo impine reka we beda karo impine sahabat. Gino bongki, yes. Akhirnya sahabat goleti ibune pemuda ketemu nang dalam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Monggo. Monggo sinten ki? Monggo. Ulo. Monggo melebet monggo. Sepindah silaturahim. Nggih. Kaping kali badhe nang ledaken. Tang ledet napa?
Napa jenengan gadah bujang mati? Leres, Rin, anake kula bujang mati. Napa matine nang dalan? Nggih. Napa girem makat kaji? Leres, lan jenengan dene ngertos. Nggih, kula ngertos. Napa jenengan Rin tahu dititipi duit 100 dirham teng anak lanang? Nggih. Pancen kula Rin ginate dititipi duit 100 dirham. Napa tesi? Nggih, alhamdulillah nggih tesi mboten. Wis akhire duit sing 100 dirham, duit sing 100 dirham carang kene dibelanjakaken sawernane panganan ngundang tangga teparuki dasarane walimah nana tahlilan alaih yasinan niki akhirnya duit 100 dirham dibelanjakaken ngundang tangga teparuk kon tahlil yasin ngirim donga dateng pemuda ingkang susah barang wis kemis sore yang akan datang sahabat kiye ziarah kubur maning barang ziarah kubur ngimpi terjadi kaya cerita mau hari kiamat terjadi ahli kubur niku metu kabeh bunga kabeh termasuk pemuda sing susah uwis bunga sebab ulih kiriman dongane sing nangari ngalam dunya cok mengkono ngirim dunga kue tekan paham ora? Paham napa mboten? Iya tekan iku ngirim dunga maning ana sing takon maning men genah wong ge masalah ziarah kubur wau nggih. Ya kan wis ana ziarah kubur ngirim donga mau yang karo Mbah Soleh ya. Ya, ana sing takon maning. Lah kiai kula simpun yakin niku lah. Kula pun yakin. Tapi kula nggih jeng takon maning. Ngirim donga kang ngomong nggih tekan teng kuburan nggih tekan. Nene niku saene saking pun dipak kiai. Apike kang endi kaya gue ya? Men tak jawab genae sing nganggo nalar sing nganggo nalar wong wong ngapam sing nganggo nalar Rika duwe anak nang Jakarta kerjane nang Astra Honda bayarane sebulan 7 juta tambah lembur 3 juta 10 juta anak kabar corona tilpun yung nyong ora bisa bali badan kiye aku ngirim duit 10 juta nggo badan duit tekan ngomah wong anake ora nang ora bali jere kabar anak ya ya alhamdulillah mat nyong dikirimi alhamdulillah badan gua bisa ngirimi senajan gua ora bisa balinya ngirimi nyong ya seneng alhamdulillah kayak kirimannya wis tekan mat arep badan dikirimi duit 10 juta nggo badan duitnya tekan ngumah bunga tuli ya bunga endi nek duitnya tekan ya anaknya bali bunga endi jal ya iya ngirim dong akas ngumah ya tekan tapi ahliku berseneng sing ditek kane paham ya wong kanajane yo ora sare kanajane yo ora sedo mung ganti ngalam alam mimpin kandungan siki ngalam dunya sing arep tekan ngalam kubur sing nang kuburan ke weruh sing nang dunya tapi sing nang dunya ora weruh kaya apa nasibe sing nang ngari ngalam kubur kana berung keneng kene ora berung kana ora beda rika nonton TV gambar sing nandro TV ora berung karo sing nonton tapi sing nonton berung gambar pentalitane sing nandro iya cok mengkono didasari wala taksabannalladzina kutilu fisabilillahi amwata bal ahyaun inda rabbihim
ya razakun. Allah bal ahya balik ke surip ora sedo mboten kur ganti ngalam kana burung keneng kene ora burung kana bun siji ana sing takon maning bong akeh ana pake yain nyawan pira semaning niku sing ngirim dongan anu karo sing dikirim dongan niku ganjarane sami napa mboten pake yai sing ngirim karo sing dikirim ganjarane padha apa ora lah kaya kowe ya ya men wong ngaji nganggo wong ngapam jawabe sing langsung masuk akal bae ya ya nyong duwe rek rek urung murub barang urung murub rekku kiye nggone Pak Kiai Khairuddin wis murub nggone Pak Kiai Mongali wis murub Pak Kiai nyong tek nular reke nuku urung murub ndenengna wis murub tek srekaken murub nuku murub mikine Pak Mongali kereke ya murub nuku urung murub dan nyong nular nuku reke dadi murub urube reke Pak Mungalim kelong apa ora? Mboten sing ngirim donga karo sing dikirim nilene padha. Paham? Nggih, pun. Wong ngaji kena butuhe paham. Wong ngaji kena-kena be kelalen. Ngentek ora paham ya repot. Ngaji petonggo kaya kowe engko tekan ngomah ditakoni ngono. Ngaji apa lu ana ya aku wis kelalen yo lah wong pirang-pirang. Ditakoni wis kelalen. Tapi nek capean ora kelalen lagu nerika. Bedean ora kelalen, sik tak bedhei. Barange muntuk ireng. Jerone abang. Nek disunduk ngageti. Apa jal geni merang munduk-munduk ini wis masakan jabane ireng jerone abang yang bambe disunduk ya kaget Rika itu terus salah jengipun wis gina mau ya ya haul maknane kiwe tengen haul maknane taun mikin nyong bahas larikane kewajibane anak maring wong dua siji mikin ngirim donga sing kaping pindho wa antasilul arham ngala furungi hima nepung sanak raket dianakakan silaturahim gon jaga keutuhan nasab silaturahim nun sembo kaitane arep manggon nang ndi papan lan kaitane arep anane golet rezeki nang ndi nggon nyong pesen uli-uli sing tau ngaji nang desa berlungan nang Kalimantan berlungan nang Jakarta berlungan nang ndi akidah si ngaji nang desa aja diganti karo akidah anyar aja diganti karo akidah anyar nek wis ganti ka akidah anyar bali beda karo dulure ora akur ngirim donga yo ora tekan lareang arep golek rezeki nang ndi arep mapan nang ndi nggon tulung akidah aja ganti paham ora rek paham boten nek ganti akidah ganti keyakinan niki bisa campur bonge ati ini ora campur gini bang ki nyung nyenan kabe bong NU ya NU ne di katolising kan kenceng dan niku pun hubungannya karo silaturahim nembe dianakaken silaturahim man ahabba ayub satu lagu fi rizki wa yun sa'alagu fi atarihi fal yasil rahimah sing sapa wonge kepengin umure berkah rezekine manfaat ya gianakaken silatur rahim ngeten iki mau kiyaine ngendika Pak Mungandim
dituduhaken silaturahim, nasab lari kane dulur. Nek sing wis ora tau gelem nganakaken silaturahim, boro-boro ketemu apa maning sing ngerti lari kane dulur. Nggih napa nggih? Lek wong nek ora ngerti lari kane dulur, wong liya dadi dulur, dulur dadi iya. Lah iki manfaate silaturahim siji. Sing kaping pindho, wong gelem silaturahim rezekine akeh berkah. Amin. Nyong anus praktek, anakku papat silaturahim badan tegawa kabeh, unit duit kabeh. Nyakwe 10.000, kwe 15.000 ya, kwe kelas telunya 3.000 kwe si ngumbelan 2.000. Bocah papat tegawa mubeng saumah ulit duit 20.000 ubeng akan 20 humah. Silaturahim badan tekan ngumah mantan nake sing seneng ibu nek. Ngana mat, nangkweng kok indang. Ngana disimpan menapet. Malah kok kondangan. Lah kaya bongnya merenges kaya. Silaturahim ke gede mang pangate. Ngerang ngelari kaken dulur berkah umure berkah rezekine. Amin Allahumma. Ya, nomor telu, kewajibane anak maring wong tua ngelakoni wasiate. Gih, wong tua wasiat. Contoh, ya gih. Ya, wong tua itu banget. Anak telu. Oke, berkongsi. Tuhi man, ngeramat haro tuhi na. Ya tuhi min, tuhi man, tuhi na diundang kabeh. Yalah, alah. Ya nyong uwis telung dina orang gena. Nyong uwis kunang-kunangan bae lah. Ya. Ya nyong garep pesan karo kowe. Kae sawah sing wetan desa nggo Tugimin. Kowe sing kidul gunung nggo Tugiman. Lah kowe ku lones de nggo Tugina. Bocah telu teke pernah telu. Anak sing serakah Gimin. Untuk Gimin kan ya untuk Gimin dasare wong serakah. Serakah Gimin ngodrak atrik wasiat ngomong menggiman man kowe krungu ramane ngomong kaya kaya ya genah wong kaya kena gonyong kaya barang kowe lunger ramane ngomong maning kaya kena gonyong separo kaya guna ramane ya genah. Ya, ya kena banget wong kang karing sanding SD gonyong. Kowe barang lunga ramane ngomong maning gonyong kae separo. We wong serakah ngotak-atik wasiat, serakah bandane wong tua. Lah mbok bandane akeh uripe ora berkah. Uripe ora berkah. Sebab serakah. Bisa sing dijaluk sekutuk bisa. Bisa ngantuk selambar berbinar-binar sing akeh segeman selumbung malah gemblung. Ya Allah wis aja serak wong serakah ngarekakan marekakan dadi pudare bubare duluran nggih napa nggih. Dadi ora mbamban gara-gara serak. Lagu kaya kuwi nang ngaring Kalijaran apa ana ya? Mangkat wonge. Wis, moga-moga mertobat di ngapura Allahumma. Iya. Siji loro. Sing nomor telu. Kewajibane anak maring wong tua. Wa antu sholli 'alaihim idza mata
di kapan wong tuane mati sing nyembayangi disi dewek anake, sing nyolati disi dewek anake. Pertemuan yang terakhir wujud badan wadak wis ora ketemu maning lagi ya sing dadi anak nyolati karo wong tua. Niki penting, saking bae penting diendongakaken. Pun hadirin sedaya ingkang satu kenormatan, lah niki hakul walid ngalal walad, kewajibane anak maring wong tua. Diwalik, siki diwalik, kewajibane wong tua maring anak. Anak judule enak, dinteni sangang bulan dadine anak. Prosesi pun masya Allah menyekinya pak yakin masya Allah kepriye munyel-munyel iya rasane manten jelek bereng apa dadi katone iya yakin nyong lemes banget yakin patang puluh dina banyu nang weteng, patang puluh dina maning dadi ketih, patang puluh dina maning dadi daging blondo, pating telu satu serong puluh dina pada karo patang bulan roh suci kang suarga disebut lewat malaikat dilebokakan meng daging blondo, obah daging blondo ne mana lah mana mak yeah. Mana lah mana mengendi mana cekendi kepriye keduten anak nyawane umur patang bisa nanyawane obang dia ditulis paketang perkara bekat birizki ki rezekine aja ligi patine ngamali ki penggaweane sakiyun sangidun bejat cindakane umur patang bulan wis ditulis wong Jawa gawe selametan ngupati ana ora teng riki mlaku kabeh ya wis patang bulan sebab ditulis patang perkara diselero 6 bulan wis dadi bocah uwi sempurna tapi si lemes pitung bulan bis akas sirai bayi nang dhuwur bokonge nang isor saking ngakase bayi pitung bulan jungkir jungkir bahasa Arab kabun wong Jawa ngomong kabun ora luwes kebak luwese wong ngomong tingkeban dadi selametan pitung bulan jenenge selametan jungkiran men jungkire bayi aja sungsang lan ajam meleset lahire bener dan akan selametan metoni anak pora ya bis pitung bulan menung sa jungkire rong bulan bayi niku bis harap nang dalan kerasa nyakinya yakin pak kepriye sih ndangkol banget ndangkol iya ngendi ngingsor rebabaran katanya iya yang kebriem burine ngemranyas on ngapa marani badukun lagi udan ngonselak lahir ini dukun teka bapak kesiti mengburi layak ke baskom di lumana kabeh lumayan nambah lahir burung labang di lengan nih men dunyu bisa lengan nih mbah lahir burung bisa maning kok ngonok katrokan di udari wong jaman gunake bodoh tapi mituhu germu dari katrok nyatane yen bayi lahir ora mawi sesar ora mawi
dioperasi senjata ampuh wacan sholawat. Arep babaran bola bati disebul sirahe wacan sholawat. Nyatane metune ya slamet. Nggih napa nggih? Biyen ora ana wong operasi, ora ana wong dibedhel, nyatane ya metu bocah kabeh. Nggih napa nggih? Ya, sapa sing rekasa ya wong tua ngedenaken gembol toh pati nyawa taruhane. Nggih napa nggih? Mula jebul sembrana karo wong sing pada bakti karo wong. Ya, ana wong babaran lara banget. Nek iki lara banget, Pak. Lara. Iya. Wis lara kon kok priye? Lah wis lah pisan bae. Menak siji bae apa? Iya, lah wong nuku sing lara. Dan nek wis lara kon kok priye? Ala yen neri kakethok bae. Kepriye? Ngetok bae. Diketok. Iya. Dise kepriye? Lah ya rek priye-priye mong nuku sing lara lah. Saking pintere wong lanang momong bojo wadon. Wengi-wengi bapake dilalan demek kampret. Kampret kan ireng. Lah wis sedia mori ambane senel lah dibuntel nganggo mori. Lah cucuke ora kan padha kan rika. Kampret dibuntel. Cucuke ora. Sing wonten digugahke nuku mistek ketok. Apa ra lara paku larane pul. Nanti jal. Nggih, mistek buntel mori. Apa ra lara larane nemen. Lah anake sisih gedhe wadon. Bu deneng nyong rade adik. Bu deneng nyong rade adik. Sing wadon nangatin jawab, aduh nih bapaknya bisa ketok cek. Nah terus ibune terus wengi mapan turu karo bapaknya. Pak. Iya. Yeah. Sitin janduk adik. Kepriye? Sitin janduk adik. Lha si kepriye? Lembok nih bapak wis diketok. Oh wis lawas ya wis tukul. Wis lawas. Yes. Ya wong lanang pinter emong-mong bojo wadon. Beja bang bayi lahir sempurna. Nyong mau ngomong nangar dewek albaladu yuladu alal fitroh bayi lahir suci urung duwe dosa mula nenek warade dosa nyenengi timban nguyuh bedi alam alhamdulillah ngirim tegean. Bayi suci urung ana untune guyu luwes. Bayi urung ana untune guyune luwes. Beda kake-kake dosane akeh untune ompong. Guyu pitik ya dunga. Bayi suci baru beli serung isang ngomong nangis. Pak jenengan metu. Bayi nangis terus nang jaban nah setan rika metu wude. Diubengi umae. Sing lanang ngubengi uma mondel-mondel. Pitik pada terkabe. Ibune kelibat ning ngomong kon metu wudu malah budak. Kene iki judule enak metune dadine anak. Anak kena disingkat akan nikmat apabila kontrol. Nek ora dikontrol ora dadi anak dadine anek-nek. Karo wong tua nek ora kena datasi anake anuk nukari ramane sekecap anake sekecap nyengiti kengan abis sore pada mangkat ngaji kok ora ngomong isora kena datasi anuke akhire anik niksana ngakhirat gara-gara wong tua duwe anak ora kontrol ora dadi bocah soleh meng neraka ora gelem nek ora bareng karo wong tuane akhire anak niksa maring wong tua
tan kocapo wong tua kontrol karo anak dadi bocah soleh mengsuarga ora gelem nek ora bareng karo wong tuane. Akhire anak mlebung surga karo wong tua harapan nyonjenan kabeh uni pada duwe anak sing soleh mlebung surga mlebung surga kabeh. Amin Allahumma. Wis siji kewajibane wong tua maring anak. Nyom iki kan bahas ngarep kewajibane anak maring wong tua. Ki wis metu bocah kewajibane wong tua maring gawe jeneng sing bagus. Aja kru ngetukaken dinek karo rangkep. Laire Selasa, rangkepe pon, sapon. Laire Maning, Setupaing, Tuing. Masa jenenge Tuing ya melas. Siji ping pindho kewajibane wong tua maring anak aweh panganan daharan sing halal. Sebab daharan ingkang halal dadi getih-getih halal, dadi daging-daging halal, dadi ati-ati halal, dadi utek-utek halal, insyaallah bocah iki tak diatur kepenak lan insyaallah bocah cerdas. Amin Allahumma. Wong ning golet ora asal goret ora mikir halal haram embal gedual-dual mbuh serandal mbuh ulem mbuh kadal sing penting nang weteng ora nyengkal diontal. Niki dimakan anak anak nek diatur rangel aja gampang nyalahna anak sebab kaitane karo daharan. Nggih napa nggih? Ya niki penting kula matur. Cici loro telu kewajibane wong tua maring anak diwundang tata krama. Akhir-akhir niki barang anak HP ngatur anak tekan kral tata krama wong ele ra karuan. Iya apa ora? Budek bocah siki nyekeli HP diperintah ora krungu. Nggih napa nggih? Prihatin banget alam seniki masalah datang bocah. Lah kekuatan wong tua ya bola bali ngomong tapi diremangi karo ndongam mendadi bocah soleh. Amin Allahumma. Aja kur cukup omong tapi wong tua didongani ndongani maring anak. Contone sing kepenak bae kae ngaji nganggo nalar maning pitik wadon babon nek wis dikawini setengah bulan ngenduk nang petarangan ndekem. Metune napa? Nduk bunder lho ora padha karo sing nduk, babone ndeleng sing didenak ora padha, langsung tulung-tulung. Ora cocok, ora cocok. Ora cocok, ora cocok, ora cocok. Ngantek telulas ora ana sing cocok. Terus dipuasani, diangremi, ora mangan, ora ngombe, ora turu ngantek selikur. Selikur dina netes, lah tetesane padha, babone ndeleng hasil uli puasa berhasil. Langsung syukuran guyung-guyung wong netes pada sih. Cocok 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 cocok. Cocok cocok. Angger anak kepengin saleh. Ya dipuasani didongani aja kalah karo nek kepengin dadi bocah pinter sekolah, nek kepengin dadi bocah bener ngaji, nek kepengin dadi bocah pinter tur bener ya ngaji ya. Tapi sing dadi wong tua tetep ndongari ya dok aja kalah karo ayam nggih napa nggih? Wis, pun rumangsane jenengan ayam karo jenengan menungsa karo pitik, awas menungsa apa awas pitik? Ya pas pitik lah, pitik matane nang samping panang ngarep. Nang samping tapi kan beru ngarep, belum menungsa mripate nang ngarep belek be kepenyak. Nyatane jam siji bengi jagone klurung jenengan digo kakon tahajud. Atkurullah. Atkurullah. Endingo karo Gusti. Tahajud turung tangi tengah teluk kluruk maning. Pitik kata ya keluruk atkurullah ana sing tahajud malah ana sing mukur metu nguyui gedebog cewok ora mlebu omah nguyui mbokek
tengah papat jagone kluruk maning utkurulu tangi kaki-kaki sarung yang linting pesing adan Allah Akbar Allah Akbar tidak mengapung rola silang sepunduh bapaknya digugah bu bu uli dua wong lanang digugah konsubuan wong gugah wong turu ya sing aso aja ngaget dimek jempolnya sikil pak pak ya yeah. Subuh kok aja ngkot bayi pak ya yeah. Teneng ya bayi ya Allah mek dengkulek miki jempolnya mek dengkulek pak pak ya yeah. Subuh kok aja ngkot bayi mek maning mendukur pak pak subuh imbuh lah wong mon subuhan ajak imbuh kenyong mulang wong wadon ning gugah wong lanang sing asok wong gugah wong wong lanang ning gugah tulung-tulung wis awan tangi menyate ya setruk wis ya mau tekan ngendi ke larikane lah iya kewajibane wong tua maring anak mulang tata krama sopan wong nek randi sopan santun gena diarani udu wong wong nek randi diarani sok nek randi sopan santun diarani udu orang andel tek contoni wis ngerti anak kaki-kaki arep jamang mlakune berkasa tekenan anak bocah enom rambuté pinokan katoké beda nunggang montor monine banter banget nang sandinge kakine digos kok kene jimprek kepengkuk hai jane ndoge sapa min diarani apa ndog lamun gelem netes Abone keran desa sopan santun karo sing nang kandang, esian regane sing nang kandang. Ora ngandel ngono, nyong duwe loro rikamili, nyong duwe ninini gering ngibadah ora nyolongan. Karo nyong duwe wedhus gering tek wehaken mengrika mini hapane. Mini opo ne? Nyong mini wedhus ne. Ninini si uli anggo ngapa? Nyolongan maning. Bu bu Rika wong batun kepengen duwe anak tata krama apa ora ya awitipun piantun jawi saged tata krama dipun awiti ngagem basa basa nek wong jawa wis ra bisa basa suwe-suwe tata kramane ilang nggih napa nggih wong Jakarta bebene sewulan bedok halo yung ngapain bis halo yung ngapain Rika basa yung basa karo bapake ki dicontoh karo anak nun sewu bapak iya yeah. Menika sampun sumadyo ajeng dahar seniki napa mangke pak engko ajeng kula derekaken napa mboten wis madang borong dereng tapi empun nicipi tedung ngirus monggo anu badhe ngunjuk napa bapak apa bae nggih komplit wonten teh kopi lan susu lha esuk ya ngopi ngapan dong teh kok bengi lah kari esuk pas telas sing ngomong lho bos ngapunten pak iya dinten wingi komplit dina piye pas-pasan apa jangan setunggal wit mawon garingan apa sih esuk melincolan uceng monggo Rika pak tau dibasani nang sing wadon diomongi bengejel lah basa-basan kok padu malah angel jadi kok padu angel eh sing sopan santun sing tata krama wa man tawaddu'a rafa'ahullah wa man takabbara wadongahullah sing sapa wonge sopan santun diangkat karo Allah derajate sing sapa wonge sombong diasoraken rande takrama ora sopan santun ora diregani nggih napa nggih siji loro mundang telu
babe Quran, wong tuan duwe anak diundang Quran, anak diregani aja kalah karo titipan pit, wong nitip napit besok esok 2000 masa nitip enam ulang Quran lostang. Ana sing digura-gura tok. Ngana besok re padha mangkat ngaji. Ngaji ngaji. Dapat mlebu ngomong kari nonton. Lah kae bonge. Ya napas rae wong kowe maca Quran mulia, bacaan termulia nang dunya wacan Quran. Sing wajib mulang asline wong tua lan nek kepengin rumangsa ora bisa ya omonge Pak Kiai sepindah silaturahim. Tapi kalipun wong wingi enjing kula wis ngaji hol tapi nggih bahas Quran kula nggih dadi kraos. Lho kepriye? Nggih ajeng pasrah kali panjenengan. Lho ramane mengendi? Teng sabin dereng wangsul. Lho kowe enggak apa-apa. Wong cara Pak Kiai kon dengeran kula nggih metu gedang ambon. Lah kan putih-putih e amplop. Dadi ora lostang. Terus, sing perlu ditanamkan lagi jiwa salat nang anak jiwa salat. Sebabnya seniki anak wis ngomongaken miki, anak wis ketungkul karo delengi. Iya, wong tua geten perintah salat, ngantek wong tua ora geten karo perintah salat, ucul sekang wong tua dasare salat urung di mendarah daging kan akhire anak wis ora karo wong tua di bisa nglakoni ora. Sholat mulo diwulang babe sholat bu Rika wong paduan zaman nurung ana sampo pada petan ya wong petan sing digoleti apa tuma gue metani awake dewek tuma waktu lima sholat limang waktu sing pertama kali besok ngamale dihitung karo Gusti. Salate bagus ngamaliane bagus, salate elek ngamaliane elek. Pak. Pak. Zaman Rika ngarah ibune benyen jenengan bisane demen weruh apane. Ayune bocah ditakoni, Dek, Dek. Anu ngapa, Mas? Dek. Anu ngapa lah? Anu ngapa, Mas? I love you. Nyong bedemen yakin. Saya ijabakan saya terima nikahnya halal turu bareng Rika wong lanang arah sing wadon raine ayu barang dadi bojone sing payu nang Rika apa raine tok ngisore ya. Payu kap sholat ya kaya kue dadi wajah ngamal cara sholat bagus ngamal liane bagus sholat ngamal liane elek melu elek bisane bagus miki kantine sholatnya ber jamaah kelanggar musala masjid besok nang akhirat menjadi penyelamat sing sapa wong padha kepengin selamat nang akhirat ki mlebu mengeneh salate berjamaah besok nang akhirat sengenge didunaken ndep banget sekidan saking banget panas saya keringete gobyos ana sing ngelangi keringete sebutel sedengkul segulus kelelep ahli berjamaah nang akhirat ora kelelep sebab nunggang perahu sing dadi perahu ke musola masjid langgar musolane imamnya dadi nakodane tukang adan dadi kenete ah di jamangah nang tengah mandan arang nang pinggir arang maning pinggir maning banget arangnya mentrip mentrip omong kopro ini banter tolong tolong nyana pinggir aja banter banter kang nyana pinggir. Semoga-moga jadi melebu mengterengah perahu kabeh amin Allahumma ya terus bu wong petan gondolai tuma terus ngulati apa apa ling ling sa ling karo sing maha iya fadkuruni adkurukum waskuruli wala takfurun. Sapa wonge nyedhek ngurusi Allah arep lebih edhek sapa wonge ngedohi Allah Allah rawi adoh ibu-ibu miki arep mangkat pengajian ngaca apa ora ngilon apa mboten anger pengilone edhek gambare gedhe apa cilik
gede anggur di ngaca atau gambare gue anak maknanya menung seake lengitnya ake dikire ake sholatnya ake istighfare pada penyedek Gusti Allah harap lebih cedek cara mau ngaca kacana edek gambare gede nek wong wis ngedoi Allah dikira ora tau sholat ora tau istighfar ora tau pada pengedoi Allah harap lebih adoh cara mau ngaca kacana adoh gambare cilik coba lang mau ngasih urip ya eling karo singgawe ya ling sa eling karo sing maha bu aja bang boleh titu mah karo lisan boleh tiapa kor koreksi awake aja cok gampang ngoreksi awak iya tapi Rika senengan nenek kondangan ngoreksi terus marin sing dikondangi yakin mas halo ningiri si iwak cilik banget masalah yakin nyong kondangan seketemu nih sarimi loro tunggul ngoreksi bong wisado si moni mbang si moni maning iya yakin ini ngiri si jenang tipis banget nyong mangan telu tekerang kebora mangap koreksi awake heling karo Gusti sing gede syukure nikmat saking akeh ibu-ibu mbiyen lagi perawan yang mikirnya ngerti ngasuk bojoku kayak apa ya siki bojone dhuwur alhamdulillah bojo dhuwur akeh berkat ora kepangan memet tekan payun bojone endep alhamdulillah sisire tibe menglongan merobol ora kejedut bojone lemu alhamdulillah wayah adem kenanggo kasuran bojone kering alhamdulillah mirip bahan bojone dengklang nang pasar kepenak digoleti lah kan sing jumbul-jumbul nggih sing gede syukur sekarang ngendi iki ya ngamal soleh apa ngamal salat sing pertama kali dihitung karo Gusti dadi mulang ngaring anak babe didikan masalah sholat ini penting kita kan nanti larikannya mau ya hak hakul walad ngalal walid hakul walid ngalal walad kewajibane anak maring wong tua kewajibane wong tua maring anak mau bahas larikane pertama haul ya pora haul maknane kibe dengan haul maknane tahun haul maknane kekuatan contoh la haula wala quwata illa billahil aliyil ora ana daya kekuatan apa-apa kejaba pitulungane Gusti kekuatan sekang ngarsane Gusti nggih nyong jenengan kabeh mboten nonton apa-apane ora ngandel tak contohaken men genah wayang lampu minangka kang dadi srengengene kelir putih minangka kang dadi langite gedebok kang dadi bumine wayang kang dadi menungsane dalang kang dadi Gusti Allah kodak menungko kang dadi kuburane di kapan ana wayang dilakokaken karo kaki dalang enteng lakone mlebu mang jero kodak di kapan ana menungso dilakokaken karo Gusti Allah enteng kontrake mlebu mang jero kuburan apa maning sing tua-tua mripate celong kupinge budong untune ompong wetenge nglengkong sikile pengkrong dalam maning kari mlebung monggo-monggo sing tua disit wong nyong asin nom tapi wong jenenge wong mati jenengan pirsani mbuluk tiba ya kena cengkir tiba ya kena kiring tiba ya kena lah sing luwes kan sing kiring tapi saking pintere dulu saat dalang mesti suluk menungso minora nono ya saiki dadi ana besok maning bakal ora nono padha bali maring rahmat enteng kontrake wayang mlebu meng enteng kontrake menungsa mlebu meng kuburan menungsa karo wayang si main wayang wayang lanang wadon lebokaken kodrak kurung tumon ana wayang meteng
Uripisan ping pira li urip nang dunya tan laming ora suwe Kanjeng Nabi swidak telu umat Kanjeng Nabi ora ado sekang Kanjeng Nabi lamun sira tinimbalan soan ngarseneng pangeran neng urip calon arep bali soan mati karo ngarsane Gusti besok sira ketubung sebab anak lan bondo niro tan iso den gawa mati ngawung amali rasa jaga menung sampe besok nek wis mati dietung amale sing akeh-akeh getun uli getun menyesal ngamale soleh ora akeh kaken dosa kaken duput kaken maksiat iki iki padha ngaji moga-moga dadi ilmu sing manfaat semangat beramal soleh men ora getun amin amin Allahumma iya wong kene ngerti getun apa ya menyesal ya wong jane wong getun iki ketemu mburi tapi nyong tau menang wong getun ketemu ngarep wong meteng anurung siap meteng meteng maning sing lanang domai baik ngekiye dadi maning lho priye dadi maning lho apa dadi mong dadi ngomong lho kon ngapa kena ya diterus enak sing mari kena ora getun ke telu sedekah jariah dongane anak sing soleh lagi yang kaya yang kaya barang yang donga moga-moga soleh kabeh amin Allahumma ngilmu sing mangpangat ngilmu sing mangpangat ya kowe ngilmu sing mereka kan dadi wedine maring Gusti Pak Kyai mau ngendika awalan arep ngaji wis didongani moga-moga husnul khotimah ngilmune manfaat ulih ridone Gusti niku wau dongane Pak Kyai nuntun jenengan kabeh niku dongane intine ngaten niku wis diwarai kon ngilmune sing man iya wis mangpangat uripe sing husnul iya ulih ridone Gusti Allah bon sing mereka kan ora getun sedekah jariah ilmu sing mangpangat dongane anak sing sol besok kang bisa mai tolongi mula kake upadin kang satunggu rino lan wengi aja leno rinten dalu ampun supe ending karo Gusti la haula wala quwata illa billahil aliyil huranana daya kekuatan apapun kejabat daya kekuatan pitulunganing Gusti Allah mugi-mugi selamat dunia akhiratipun amin Allahumma amin mekaten ingkang kula aturaken khilaf lepatipun pangapunten dalam rangka haul mugi-mugi wonten manfaatipun maka sing dongani Pak Kyai mawon saking kawula lepatipun pangapunten saged nuwun sewu mboten saged matur ingkang sae mboten saged matur ingkang alus masalah inggih sanes turunanipun bangsa alus nggih, makane sing caos donga Pak Kyai mawon. Saking kawula, wal afu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.